Gibah ibu-ibu neng wayah wengi. Salah Cah. Halo Cah, balik meneh ning konten Mbak Titin ya. Iya ya Cah, iki kegiatanku wengi bareng ibu-ibu. Tapi salah Cah, orang gibah. Iki latihan paduan suara ya waton sing ape dinggo acara pengajian kliwonan neng desaku. Krono kegiatan iki karek sedelo, dadi latihane dimempengno. Nek latihan biasane seminggu ping pindho. Aku iki entuk bagian dadi derigen Cah. Nek aku asline ya seneng bagian nyanyi ae Cah. Bolone akeh wis ora kaken ngapalno gerakan karo madakno iramane. Kira-kira nek kowe dadi aku seneng sing apa Cah? Sing dadi dirigen apa sing dadi nyanyi? Tapi nek masih sing nyanyi ya tetep ana gerakane, ya tetep ngapalno Cah, ora nrimo mok nyanyi bengok-bengok tok. Wis pokoke latihane sing semangat ben pas wayah acarane tampil maksimal. Iya apa ora Cah? Pengajian ranting sing diadakno bergilir iki diikuti desa-desa sak kecamatan Cah. Kira-kira ngene iki nek ning daerahmu ya ono apa ora Cah pengajian ranting ngene iki? Pokoke senenge kumpul bareng ibu-ibu pas wayah ngene iki. Masih ya pegel karo penggaweane dhewe-dhewe tapi alhamdulillah Cah. Koncone padha semangat latihan. Lho ana iklan liwat Cah, ibu mentore keliling. Wis hampir 7 tahun iki desaku lagi entuk giliran meneh Cah iki. Iki ya tetep jenenge pengajian akbar Cah. Lah wong sing teko lho genep wong ewonan. Makane latihane sing tenanan ben tampile maksimal ben ora mengecewakan. Aku lan kanca-kanca iki tetep bangga Cah wis iso mewakili desa. Bar latihan pegel leren istirahat sik Cah, iki dudu gibah lho yo. Pokoke semangat kanggo ibu-ibu grup Yalal Waton.